Para hadirin, di dalam rangka memperingati malam renungan, ya. Berarti kula kali panjenengan malam ini merenungkan hati. Apa yang harus kita lakukan? Ya. Dalam negara yang tercinta yang sudah merdeka sekian tahun, ini kalau kita rasakan supaya merdeka ini benar-benar iso dirasakno. Siji rukun, rukun nomor kali pinter, nomor tiga jujur. Jadi siji rukun, nomor loro pinter, nomor telu jujur. Rukun niku kekuatan yang paling utama. Mergo kula kali panjenengan nek gak rukun ketoke pecah belah. Gampang dirusuhi karo wong sing benci karo kemerdekaan. Nek gak pinter gampang dibujuki wong. Lah nek gak jujur gampang glendengane. Dan saniki rukun, rukun sing paling penting ku ampusakum wa ahlikum naro. Isane merdeka niki iso ngrasakno merdeka yang sejati, urip niki diusahakan makin tua makin bahagia, makin tua makin terpuji. Niki nek diceritakno sak jero omah niku isane rukun, jenengan kula ceritani wong lanang nek kalah karo wong wedok palang mateo. Nek anggel tapi wong lanang nek gelem ngalah karo wong wedok mesti derajate diangkat karo Allah. Ngalah karo kalah niku gak podo. Tadi niki dicontohaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nalika teng Madinah garwane sedoyo nderek teng Madinah. Kanjeng Nabi secara adil setiap malam niku gelir dateng garwane. Satu tempo Kanjeng Nabi ngimami Isa madarane sakit. Nggih krana madharan sakit, Kanjeng Nabi niku jampine namung madu. Ternyata garwa sakmonten kathah niki
sing gadah madu namung Nyai Saudah radhiyallahu anha. Lah Kanjeng Nabi bengi niki mestine dateng Nyai Aisyah. Berhubung pados jampi, Kanjeng Nabi badhe dateng Nyai Aisyah niku gendhe teng jene Nyai Saudah namung minum madu. Kaya ngoten niku garwane Kanjeng Nabi sedaya kok kompak. Kanjeng Nabi mboten diwawuh. Kali garwane sedaya niku mboten wawuh. Polane Kanjeng Nabi dianggap mboten adil. Mestine nanggone Nyai Aisyah kok mampir nanggone Nyai Saudah. Bojo sithik gak wawuh bingung. Lah bojo akeh gak wawuh kabeh ora ngono. Bareng wis ana seminggu Kanjeng Nabi kebingungan. Kenten informasi. Garwane panjenengan sedaya mboten wawuh dhateng panjenengan. Panjenengan ketinggal mboten adil, mestine nanggone Nyai Aisyah kok mampir nanggone Nyai Saudah. Kanjeng Nabi mboten cerita napa-napa. Kanjeng Nabi ngendika, tibake sing marai ndadekno perkara iku madu. Gini iki Kanjeng Nabi sumpah, wallahi aku seumur gak bakal ngombe madu. Krono ngalah karo bojo barang sing halal sampe diharamno, Gusti Allah langsung welas wahyu mandap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Iku Kanjeng Nabi. Nabi kang dadi kekasihku. Lapo kon kok ngaramno barang sing wis tak halalno nang awakmu? Sebab songko abote karo bojo. Wallahu ghafurur rahim. Olehmu kon ngaramno barang halal, polahane tabtaghi mardata azwajik, kon kepingin diwawuh karo bojomu, nuduhno nek Kanjeng Nabi saking abote karo bojo. Mulane wong lanang niku nek abot nang wong wedok luar biasa diangkat derajate karo Gusti Allah. Kula ngeten nggih mboten jujung wong wedok lho. Engko nantur sing wedok grem ngrungokno kupingmu. Kanjeng Nabi niki didhawuhi malih karo Gusti Allah, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Jablen sumpah. Wallahu maulakum. Awakmu dikasih karo Gusti Allah. Ngoten niku. Masya Allah. Nah carane niku nggih. Nggih ya napa. Wong cinta niku karo seneng niku gak padha. Seneng niku akeh tunggale, tapi nek cinta niku hanya satu. Rerawuh sih Kang Minulya. Sampai kaya ngoten ceritane Kanjeng Nabi niki oleh cinta karo bojo.
Niki namung gambaran niki. Kula eling cerita sing kaya ngoten niku kula ati-ati. Nih. Kula niki belas gak tahu ngremengi bojo. Kula ati-ati. Tapi nggih sebab abet kali bojo niku nggih saestu Gusti Allah melasi. Wong kula niku nek ten Mekah Madinah niku ket 6 sampai tuwek niku nek mlaku bojo kula niku kula gantengi terus tangane niku kula gantengi. Dene dilono wong kemenyek ya bapak wong bojo-bojoku dhewe lanang-lanang. Dan ini lho sampai terjadi ngeten. Kula gandengan tangan ampun. Mlaku ngalor tasih enten Pasar Seng. Kesa kaji. Nggih kula gandeng. Roro cedhek Pasar Seng dengan tangan kula sing tengen niku dicekel arek Hindia, arek wedok. Nih, kudunge niku dikalungaken ten gulungen. Kula niki diglendeng. Kula dibisiki, bibir arek niku nemplek ten kuping kula mriki ngaten. Lho, bojo kula niku langsung ngomong, kok ganggu kene tak kipetno jeneng. Kula niku langsung njupuk dhuwit, kula hitung dhuwit realan, sak realan niku nyer-nyer. Kula aturaken, kula niki kalih matur. Nggih, Mbah, nggih, Mbah, nggih, Mbah. Bojo kula niku langsung keringetin rumus niku banget. Sampean kok nyeluk Mbah lho. Ya iki Dik Mbah Nabi Khidir alaihi salam. Iki rupa arek wedok. Kudunge dikalungno. Wah sampe saniki bojo kula ngedase eling. Nah, niki pandangan. Mulane wau nomor 1 rukun, nomor 2 pinter. Tibae pandangane wong pinter kali mboten niku mboten padha. Mulane kula kali panjenengan aja sok gregeten karo wong sing gak pinter. Yo nek iso wong sing gak pinter iku dipinterno ya apa carane ngono. Maido wong gak pinter niku malah gak apik. Wong sing gak pinter niku nek ngomong tepak gak gu kono, gak gu kene, niku mesti ngomong. Gus-gusan itu, kiai kurang ajar. Wallahi aku ruh dewi. Gu kono itu lambung-lambungan biar wedok. Ya gak salah, wong jadi ruwing. Tapi nek jare wong sing pinter kok mboten ngoten. Kula mboten ngerti, kula mlampah kali bojo kula niku mular. Aku jalukno sepuro nang bayo. Kula niki diketing kali profesor. Profesor ngiting sampai teko maktab. Gus pinbalah parang niku nggih semerep kok ngaten. Kula aturi pinarak dan lembet boten kersa tadi ngeten terdisen. Gimana Gus Pin barang niku medal. Profesor niku kok siji pandangane karo sing dudu profesor. Mular. Tibake koncone niku cerita niki bapak profesor. Malih kula matur ten apa Pak. Kun sewu Gus. Kula niki kok mboten saged
ngatukaken pemikiran kula kiyambak. Nggih, ya napa? Sepindah arek India. Kira-kira nek arek Indonesia umur 17-18. Kusen niku wau diglendeng di BCI. Niki nek nurut adate nek ana wong wedok katik gundulan dipecut ambek polisi ndase utawa ditutuk tekan. Duh polisi kok mendel mawon nek arek kaya ngoten. Nomor kali Gus-gusan diglendeng di BCI. Ini biasanya diajar kalau polisi niku. Kok polisi malah sungkem? Tenarek wedok niku sungkem, ten gus-gusan sungkem. Nah niki kula nedhi penjelasan sejatosé niku sinten. Dan saya lupa ini ku wau mbah Nabi Khidir alaihi salam. Langsung mular. Kula sanget matur nuwun. Umpama salaman boten wantun sebab rupa tiang estri kadik jarek kira-kira umur 17-18. Tapi kula saged kepanggih tok Mbah Nabi Khidir lantaran gus-gusen kula namung hadiah sangu kedhi. Tibake kula niki disangoni $1,000. Jadi ini mulane wau kula aturaken siji rukun nomor loro pinter. Mergo pandangane wong pinter karo gak pinter bagaimanapun gak sama. Jadi oleh sangu $1,000. Nggih bungah oleh $1,000, tapi lari-lari niku selalu nangis. Aku ya apa jaman jalukna sepura nang Mbah. Krana jamaah niku kathah. Mireng dawuh profesor kaya ngeten iki. Malih sedaya jamaah niku ngiting. Kula niki diketing kali ibu lari-lari. Nih. Bareng kula niku diketing pas sa'i. Alhamdulillah Mbah Nabi Khidir niku tenggene marwah sandangan ikhram. Nggih lanang kaya ngoten niku gantenge nggih pun boten banding. Dure mboten enten sing padha nggih namung Mbah niku wae. Lah semerep nek niku Mbah Nabi Khidir niku pun keplok-keplok kali awi-awi. Suarane banter-banter yo napa ngene. Weh, Muhammad Husaini. Nggih, kula lajeng kalih bojo kula. Tibake kula dirangkul, diambungi, kula matur, "Mbah, putune sedaya nila, Mbah kepingin salaman." Iya. Bojo kula dilokaken kon bojone Husaini nggih, cara Jawa. Husaini iki putuku dadi kon iki ya putuku. Jamaah sak monten kathah maular sedaya jaler-jaler niku disalami diambungi Mbah Nabi Khidir. Hantun ngoten Mbah Nabi Khidir pun boten enten protes. Napa Gus Husain niku putune Mbah Nabi Khidir pun salah paham. Monggo balik dateng dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Berarti wong haji wong umroh bah lanang bah wedok kabeh niku dicatet dadi putune Nabi Khidir alaihi salam.
Hei.